pas ra salat ora eling HP-mu buta kok dile. Bareng pas salat kok ini. Padahal ke niat pas salat tuh hanya eling oleh muni hanya. Bareng pas salat malah eling sing ora perlu di. Nah, kula cek apik ilinge hukume pangeran kowe eling dunya. Imam Ghazali iku pas salat ngeling-eling bab khitabe ngarang kowe tasawwarud sing makmum adik-adik iku alim hadis terus delok Imam Ghazali koyo darah dari adike mufarraq. Ketika ditanya sama kakaknya kenapa kamu mufarraq? Saat tadi melihat kamu penuh dengan darah. Iya pas sholat itu mikir apa yang ngarang itu yang masalah. Jadi Imam Ghazali makmum adik Imam Ghazali makmum kuwe malah gambar buta cakil wong. Tapi justru itu setan diakali Abu Hanifah iku masyhur. Ana wong iku nyimpen duwe, iku lali didakoni. Bisa urang gak ono bank. Dadi nak nyimpen dipendem, donya nak nyimpen lali. Terus saking suwene nyimpen lah. Tak kok Abu Hanifah. Kulo niku didono lali, tak simpen iki lali. Tak budi cara. Cara wali baru tuh. Iku ae, sering salat. Salat tenan. Bareng salat kok amen eling tak ngono. Sesuai eling gone. Bareng ketemu. Ya aku ngerti nake. Lah kok jenengan ngomong salat aku mergo ngerti nek salat ku dielingno dunyane mbek setan. Lah iku tak go media wis. Jadi setan tau kebodhon mbek aku kan. Dadi dipancing wong salat. Terus setan ngelingno apa? Posisi dunyane baru ya wis kasil ya saiki salat sing normal ora balik. Dadi ulama ku kelas iso ngakali. Kowe koncone. Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fasa anahu. Wong kok kancane setan wae lele. Ora ro hubunganmu mbek setan yo apa musuhan apa kanca. Andel akrabe yo. Tapi nek ngajine yo musuh. Ya, makanya nyifat mulane kira rasa kuwatir ning anak putu. Anak putumu sampeyan nasibe tetep kadang iso guyu, kadang iso nangis. Mergo sifat guyokno lan nangisno sifate Allah mesti tembus teng semua makhluknya. Kan ya padha sifat nyenengno ya sifate Allah, sifat nyusahno. Lah kok saiki misale koyo kula ini kan rasuke kan. Butuh duit 20 juta iku kangelan, 50 juta kangelan. Akhire yo kangen. Padha. Mbok Pak SBY wakil presiden, Pak JK mungkin yo kangen. Mungkin duwe kerja dadekno anake wakil presiden. Padha dulu. Duwe miliatan tapi lala karepe sesuatu yang mungkin enggak gampang. Ya akhirnya kan natijane padha kono kangelan dadekno anake jadi gubernur pe kangelan golek duit 20 juta. Engko sing luwih mlarat timbang kowe kangelan golek duit 2 mbok sing luwih ngono, tapi intinya natijane kan sama, ada sesuatu yang enggak keliru nang fikir sitok senengane ngomongin enak dadi wong sugih apa-apa kesampean jare sapa wong sugih apa-apa. Lah sing nyalokno gubernur Jakarta ra sugih kabeh, kowe dadi gubernur ora kesam. Yang bocah kok goblok ora tak gemuni wong fikir wis fikir kok goblok lha opo ngono maksudnya. Lha opo fikir kok goblok barang lha opo. Omongan ngene iku lha opo enak dadi wong sugih apa-apa. Ketemu. Misalnya orang sugih kepengen ngawin artis ini Jakarta kan ora mesti kesampaian, pengen dadi presiden ora mesti. Justru awas gaya dia pikir ora kepengen ngono ora kepengen. Ora kepengen ya kebablas lah. Presiden kan. Intinya sama, kesimpulannya dalam hidup itu banyak yang tidak kesampaian. Atau untuk kesampaian itu butuh perjuangan. Butuh duit 2 juta perjuangan. Mungkin Pak Jokowi menjadi presiden lagi ya perjuangan. Sama-sama berjuang. Dan sama-sama sulit. Kata siapa kita lebih sulit? Mungkin lebih sulit mereka. Bentuk duit 2 juta seneng era karuan. Kono serano artinya di duit miliatan. Sama-sama. Podo-podo diuji be pangeran. Pangeran sifatnya al-mublidat yang memberi uji. Nah itu ilmu ini mengenalkan kita. Wong kon kenal sifatnya Allah. Kon idron. Nah itu menaik ngono iku wis makrifat. Jika delok ramene dunya iku mung kabeh madho hirup kabeh dunya itu mau objek penampakan sisi-sisi sifatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kalau sering delok wong ning gone dalan wis do kilo kamping nyetop kleler pacakane ra karo-karuan mbok salat mbok ora anake sapa ya ora ora. Mun yo coba yo kleler. Padahal kabeh wong darani sampah masyarakat. Anu beda. Yo pengiran pindah. Sing roh ribet sing dikomentari gureng iki. Sing kok bocah anake sapa iki sampah kok.
Aku mau guyu-guyu pengiran yo, jenengan cek pinter. Wong sing dikritik wong sak menaki iso guyu. Kan kula ngaji iso guyu, mereka sing ngono iso guyu, aku ngaji kok ora iso guyu. Kamu iki goblok to. Mergo kabeh madzhiru rahmatillah. Allah itu tetap melihatkan sisi-sisi rahmatnya. Bahkan orang paling masalah pun dia tetap tahu rahmat Allah Subhanahu. Jadi kabeh ning donya madzhiru qudratillah. Penampakan dari semua sing dikuasani Allah Subhanahu. Nah tentu karena rahmat itu mesti tumeka ning sapa wae. Orientasi wong Islam itu ning ridane. Mergo nak rahmat iku ammat al mukmin wa ammat al kafir. Disebut wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku kena sapa wae. Tapi nak ridaku iku ning wong mukmin. Mulane wong mukmin obsesine ridane Allah wa ridho kamat. Mergo nak rahmat wong kafir lan entuk jelas nasi Allah wa rahmati wasi'at kullas. Rahmatku jembar ning sapa. Lan kira iso maksudno wong kafir, maksudno fasik ora bakal kentuk rezeki. Gak iso, gak mati maksud. Wong sing ngatur rezeki ku napa? Gusti Allah. Dan itu sebagian sifat permanene Allah. Asal wong jek ning donya ndukno sembrono. Lan sing darani makrifat napa idroku sifat. Paham ya? Napa? Idroku sifat. Nek wong wis iso ngidrokno sifat. Ini ku gamane bersaksi nak kabeh barang ning dunya iku madzhiru qudratillah. Apa madzhiru qudratillah. Iku mau. Nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ayrah batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ya sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa khusul ridha lan hasil ridane Allah Ta'ala. Nomor 3 wal unsul lan nyaman. Ya kuno nak manane Aris iku apa wae aku lho ben dokumentasi makna wis pokoke ya kuno nak manane Aris iku nyaman napa. Kula niku ora iso maknane Aris ora roh iki, Pak. Cuma aku roh Arabe nak manane unsur iku nyaman. Jadi dhisik roh Arabe kok dipengerti Jawa niku. Iki kuno ngono Asia masumo ngono dhisik roh opo sumpuk iki kuno nak manane. Wa unsulan Aris utawa nyaman bila ilan. Ciri utama marifat ku nyaman be. Misalnya ngeten nyaman be apa. Kadang kowe kan yo kuwatir nek ning kuburan iki opo dipendem ditinggal keluargamu. Terus nek kono iku mungkin yo awor cacing macam-macam. Kadang kowe kan yo wedi jenenge wong kan yo wedi waduh terus piye. Lah saiki yo padha kowe zaman mani iku asline yo wis iso mikir. Kita kok ning gone wetenge mbok. Tapi dulu matin halas ning wetenge wis peteng, njero weteng yo peteng. Kadang ibu mucik renang. Kita kok ora kelelep. Ibu-ibu hamil malah disarankan apa? Artinya apa? Janin yang sudah punya nyawa, misalnya umur 7 bulan, 8 bulan, Allah bisa mengelola. Wong ning jero weteng kok janin ini sudah hidup dan sudah butuh makanan. Allah bisa mengelola sedemikian rupa janin ini hidup. Artinya paling enggak aku enak mati zaman aku urip yo ora carane kenapa saya hidup, kenapa saya harus mikir carane urip zaman ning kuburan. Sekarang saya hidup pun tidak bisa mengelola caranya apa? Ya wes kita nyifati Allah itu al-muhyi, Allah zat yang menghidupkan meskipun kita tidak tahu caranya menghidup gimana nggak tahu, tapi tahu-tahu kita bahkan Allah bisa menghidupkan kita zaman kita mani, sigot, zaman kita masih sperma, zaman kita diracun. Kenapa kamu pikir caranya hidup zaman kamu di kuburan? Kok aneh? Zaman kowe utek iso mikir kok malah meragukan kudratullah. Wong mestine kowe iso urip nyekseni kudratullah kok malah nyuwal kudratullah. Mangane PKI probleme malih. Mestine jok kowe urip iku nyekseni kudratullah. Ana mani trimo sperma dadi menungso, iso bedigasan, iso gadekno BPKB. Padahal dhisik trimo mah. Iku karek nyekseni kudratullah. Lho bareng iso mikir kok malah menyangsikan kudratullah. Dari sapa wis urip mati neh. Lah mestine jare sapa mani kok iso urip. Lah iki ana buktine. Lah iya ana bukti ku bukti kudratullah dan kudratullah yang sama ini nanti yang iso nguripno wong mati wae. Mulane sing diarani urip ku nyekseni, ora kok mikir nyekseni kita ning donya wis karek nyekseni kudro. Dua mulane asyhadu nyekseni annahu la ilaha illallah asyhadu alla ilaha. Wong karek nyekseni. Kok malah mikir wis kliwat kan. Bangun ujian tapi ya mikir bareng. Wong barang karuan kok dipikir. Kowe mripat ra melok gawe ngerti-ngerti mbok gunakno delok. Tangan kita ra iso gawe ngerti-ngerti kowe karek gunakno mbok maca.
Ya semua karena nyekseni nak kabeh peparingnya pangeran kabeh putrut. Kalau kok malah mikir. Barang mikir hidup itu butuh oksigen. Kalau nggak ada oksigen nggak bisa hidup. Orang sudah mati nggak ada oksigen, berarti nggak bisa hidup. Terus pertanyaannya adalah apakah oksigen itu sebab hidup? Kalau oksigen sebab hidup di alam raya ini ada oksigen terus harusnya nggak ada orang mati karena penyebab hidup masih ada yaitu oksigen. Itu coba gobloknya ngono. Lah iya kan? Kalau dia menjadikan oksigen menjadi madarul hukum, sentral hukum dari kehidupan, berarti orang yang di dunia ini tidak bisa mati selama masih ada. Ternyata yang mati ya banyak. Tapi kita orang Islam kan nyifati penghidup adalah Allah al-muhyidat yang memberi hidup. Itu pastinya. Tapi rakyat urip ngerti-ngerti urip. Ngaji tafsir Jalalain malam itu kok sudah montor kan ya ramen itu. Padahal kowe kan ora kepengin ngono. Zaman kira ngono pengen nomor di dalam. Ora roh, lah yo ora roh berarti hidup kita ini tanpa ikhtiar. Hanya Allah Allah juga nanti al-mumit ketika kita ada ingin mati. Ya sudah seperti itu. Nanti setelah mati Allah lagi yang menghidupkan. Kok malah kowe mikir carane urip lah, apa mikir carane? Ya carane hubungannya mbek al-muhyi mbek al-mumit lah, apa mikir carane? Carane hubungan bedat sing marini. Mulai dawe ulama-ulama sing ahli mukasyafah ayat paling dhuwur fattaku abet uskuru ora uskuru nikmat iku ummatun madiyah. Lha kula maca tafsir sing dikarang ilmu hakikat Bani Israel iku ambek wong Islam mati kanjeng Nabi iku jek keren mati kanjeng Nabi. Iku Bani Israel nak wadah iku ya Bani Israil tu nikmati allati an'amtu alaikum. Bani Israel kowe iku eling nikmat. Jadi intinya iku materi. Sementara kita umat Nabi kon eling uzkuru ya ayyuhalladzina amanu uzkuru dzikran. Kita ini kon eling Allah. Karena kalau kita eling nikmat itu bisa hilang. Dan kita hanya butuh Allah. Nikmat yang sekarang itu kadang musibah bagi kita nanti. Karena Allah ini zat yang paling kita butuhkan. Ilahi ridho kamat. Yang jenengan yang kita cari itu. Artinya kalau kon eling Allah ya Allahnya bukan apa? Bukan nikmat. Di wong nak ahli mukasyafah bahkan ayat uzkuruha itu fattaquha ya sama. Kon wedi Allah. Bukan kita takut kehilangan nikmat, memang takutnya kita sama. Nah, Bani Israel gak ilinge iku mbek materi rupa-rupane napa? Nikmat. Mulane wiridan paling dhuwur Allah. Kita enggak pernah tahu maknane Allah dengan segala sifat. Allah dengan segala sifat. Ya, mau misalnya kayak lagi susah, ya saya nak pengiran itu al-mudhidat semaringi adhaka. Tapi kayak nak lagi nematake, nak pengiran maringi susah kok. Ono wong seneng anak, sangi senengnya ditukokno sepeda motor ninja, semua nang kabeh ditasaku. Romjang dijajal kecelakaan mati. Koyo apa gar adhaka langsung apakah? Nawang ketinggalan pesawat, nangis ketinggalan. Beliau pesawatnya kecelakaan. Dulu alhamdulillah mau bareng. Kaya apa gampangnya pangeran gawe adhaka be napa? Kita ndak pernah tahu. Ya anak kita wis nyekseni. Wis ra dipilihan. Ana pangeran ngiling wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. Ujung-ujungnya pada akhir iman tertinggi adalah wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbika lan maring sak temene pangeran sira al-muntaha itu sing final. Muntaha itu inti gak gon final. Pada akhirnya kita hanya berpegang wa anna ila rabbikal muntaha. Mulane diarani sidratul muntaha. Are fahosyaha fa bi ayyi ala rabbika tatama. Wa indaha jannatul ma'wa. Itu beberapa sifat tentang apa sidratul. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran nyifati mau fahosyaha ma. Wis ra iso disifati mergo Allah la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Nabi ku roh alam sing disebut apa sidratul. Ya mulane kula jenengan muga rasane nikmati napa keimanan apa wa anna ila rabbikal. Terus wal hubbulan seneng fillahi ing dalem Allah ayi rohbat dikse seneng fima ing dalem perkara ing dawuhi ana ing kersane Allah menasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan ngasilno ridane Allah. Nomor 3 wa unsulan nyaman billahi lan Allah. Wa ta'ala subhanahu as-sahhu iku ngrasa
bangkit. Soha ya susuhuan maknane bangkit. Sohwan maknane bangkit. Wonten sinaskah sikhah napa sohus dan sohun maknane bangkit bener sohu men. Billahi lan Allah Ta'ala. Jadi sing diarani ma'rifat dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya dia urip loro terus apa-apa ra iso. Ya apa-apa ra iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat yo ra iso, nglakoni barang sing mandorot ning agamamu yo ra iso. Misalnya ngaten nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ra iso mlaku. Sebetulnya saat lumpuh itu ya dia bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan yo iso teko ning klub ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebenarnya bukan sekedar tidak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan yo iso nekani nggon apa mak. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho bil qada. Udah, akhirnya dia punya survive dan tetap bangkit. Terus survive mergo napa as-sahmu napa? Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama iki dulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku di sarana amal, napa aku duwe sarana. Jadi dulur ngono kok biayai kok rumah. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sadar. Jadi jenenge as-sahwu billah, semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kulo nyambut pidato. Kulo sering kadang melepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi melepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak terus mati juga tuh. Kulo pas nyambut ngomong, buat sekali-kali kulo suwun jenengan ngangge bahasane pengen, bahasane aku. Jenenge nggih ngurmati ibu ini ibadah, biaya ibu ini ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah biaya ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia pun tak hormat ibu, waktu pun tak hormat. Ini bahasa kapitalis. Sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita tak hormat, harta kita tak hormat. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. India ilah asma'un sampai itu salah bahasa. Dulu saya Ali Zainal Abidin itu nak orang jaluk, aku disambut marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah. Lu pintere, gue sing gawa sanguku tak gawa mati. Aku gawa duit kurang mesti penting. Kok ana wong sing gelem gawa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku duit tak kena, tapi kowe syaratnya itu saleh. Kok tak sambut, tak ambung bathuk sing gawa sanguku tak akhirat. Jebule kok gawa kowe malah matur. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi kan potongannya gue, aku soalnya aku potongannya, potong, kote raro. Karena cara pandang, orang itu hidup itu cara pandang. Saya tadi Zainal Abidin saking soleh, masyhur beliau ketika wafat, itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul, padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kehilangan sesuatu. Itu biasanya ono beras orang dikit beras neng tiap bulan ono iki kok ora saking kepinginnya beliau ngamal sih sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu wong-wong Madinah sepikir sambat gak ono subsidi beras neng lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan bekas ngangkat kayu. Ini saya tak lihat itu nak ono wong jaluk. Selain dia ibadah siri tadi, nak ono wong jaluk ni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ila akhirah mas. Itu cara pandang. Lho kula ya rasane kan kula iki gadai kula di rumah sana. Tapi saya tidak pernah minta rezeki. Itu dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti itu. Kayak mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu progres. Jenenge waktu ku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut India ilah asma'u sama itu. Kayak nanti kalah mbek bojo kan salah mbak arani garo sigari jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhirnya mbek bojo wedi iki sigari. Ana sing terlalu nyepelekno bojo wong wingking, wong piye maksudnya kuwi. Aneh-aneh wae. Tak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan berhubung ke lanang ya pasangane beda. Tapi sederhana cara bahasa Arab itu bojo iku zaujah. Zaud maknanya pasangan, berhubung lanang ya pasangan.
Wong Jawa dari segar bro, tidak bau, tidak tanpa kamu tidak bisa hidup. Wah kenyak pangeran, sing nguripi pangeran, teman kok ngono. Malah paling loro iki, alhamdulillah wong sing nguripi loro. Pakuan kok. Uji makhluk kok nganti. Enggak, momen sing pacaran gak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojo wis pokoke jauh-jauh. Bojomu daran ki jauh-jauh, ki daran bojomu jauh-jauh. Lan bojo kula niku kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Bukan alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya. Bahaya. Dene nuntut kula kon koyo umume kiai, untuk kiai kan mesti bojo. Lah iki kon mesti aku ya ora iso. Ya aku sayang, kula sayang banget. Tapi nak kon hormat boten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Bodoh-bodoh di dunia dhewe biasa. Kon gak ada TV ge kali, gak ada nopo-nopo kali, lu keselerane beda. Jadi di dunia dhewe. Istri kula gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur besar ning gitu. Tapi ya baik-baik saja. Menurut kula wis kabeh kersane pangeran tadi. Mulane juga masalah bahasa yo. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh. Buayane dong soleh. Dewe dimati. Iku kampungan. Kowe iku soleh ora mesti berjalan sampai panjang. Nah, soleh mesti berjalan panjang enggak? Potensimu sok ben kan yo masih ya. Kok sok ben iki wis masih ya. Kok ada sok. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye-piye itu pengganti maksiat paling efektif itu. Pengganti maksiat terbaik itu mati. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat iku cek andeng mulane Rasulullah yen pinter. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi yen sifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Pasti terbaik ku ulama orang kudu kula pokoke ulama. Terus roh iku ya melok. Orang yang aku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan itu nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saatnya beliau, sudah jadi domirnya beliau hatinya. Isfa usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering sampai. Allahumma ij'alil Allahumma ta'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan min kulli syarr. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodho niku, iso wae kodok sujud, kodok dhuwur nyepelekno agama. Rasa sumben ya, nak fungsi foto-foto. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya orang bajing, sing zina ya ora zina, sing korupsi ora korupsi. Lah kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan ta iku nyekseni wong apik. Saya iki saya. Masyarakat itu mati oplosan saya. Padahal ning kiai ini, lha piye mati? Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan. Apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta lho? Tapi cuma mati itu ya. Orang mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine yang kongko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus ojo pas ana aku pasti. Kayak pas enggak kutok seneng. Uripe wis ngel-ngel matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesahur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe cek diatur utang rong disahur. Tapi rai-rai kaya kowe potensinya nambah utang, jare sapa? Wong BPKB ku dicambuk, kowe BPKB ne wong digadekno. Lah ape nyaur kok golek BPKB sing kowe dhuwur. Mergo gak mungkin BPKB Sobul kok dipekno BPKB Sobul mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Mun ninja terus nyilah kancane di mobil.
Potensinya nambah utang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe pamen mikir aku nak mati bisa diutang terus piye gitu. Lah pokoke nak urip ora nambah. Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarri. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah, Nabi kondang. Nabi itu enteng, kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu seneng dengan Nabi. Nak redaksi aja nih. Jom kowe iku urip ya enak. Kowe mung dadi usulé enak. Las putih kan Nabi. Wong mukmin umat itu bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadhur. Wong nak wong apik tenan. Iku pangeran mateni kapan wae tetep aku. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula kan salat dulu. Atau salat subuh. Ha, kowe opo ning dunya? Salat subuh Gusti. Lah terus kok mau kamu aku ning dunya opo? Ngantos ibu. Lah berduhur, opo kan? Aku cek mau kamu aku ning dunya ngalor ngidul yo ngentasi asar. Jadi pas mati ku posisine kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe salat ku ana wektu ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni dulu, bar zuhur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripmu. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan. Ayo jawab. Iku tak Yahudi, iku tak Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobat kok orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni dhuwur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane utek kemen. Ojo gawe-gawe. Ngono barike mbok ngono tok ati Mas, tok ati.